Dalan kanggo Noktati Junti, Bunda Yuli sareng Kang Tono, kekantun kangge Kang Tasroni, uga Kang Lebe gaule keding, kanggo Mimie Jakine keding, beli ketinggalan kanggo Nok Amei Dermayuwe. Wah, pripun Nok, pripun? Dicandak gemblengkan ayugah kita. Kanggo ngormati Bapak Tuan Rumah, sareng Mas Penganten uga Yayu Pengantene keding. Kanggo Mamae Ulis, calon tuan rumah sinaeta. Bunda Ulis sareng Ayah Ulis, calon tuan si kaya napa wadon kanggo bandingan si kalah ditinggal miya kanggo Nok Tati Junti sing denok tentu Mama Yogi matani ringas bae beli kenang dalam pokok sasah baeni wadon dikenal dalam sing lesno gemblengkan ayu kah kita dilikan apa milik kita kanggo Mimie Jati Nok Amei Dermayuwe Nok Ela Jati Tujuh Bunda Yuli Sarang Kangkung Bunda Hajak Puslina Singa Pusra Kanggo Bunda Ulis Aye Ulis Kanggo Kang Tasroni Namun milikan Los Kang Tak Ikhlasan Kula wis tiada adan Nok Tati Junti Nok Amei Dermayuwe Kula si wong ayu ora kuatir beli sewu lanang sing enteni apa perlu kula selingku tiruan kaya sampean supaya kakang weru kula kuat masih bayi matane ringas bae pas hayuti beli kena dalam pokok pas hayuti sasah bae ning Kang tak ikhlas sakit
supaya kakang yang weru pulang kan masih baik. Matani ringas baik, beli kenang dalam pokok, sasak baik di wadung, beli kenang dalam sing lesno.